Loh, lah kok entah? Oh iya. Nyeleng ngombene. Peh, piye yo carane bakulan ben rame iki? Peh, bakulan suwepi. Suwintrung kok kuburan isonan. Padahal rego ya wis tak wae di bawah rata-rata lho. Ngono ya cek sepi. Piye carane iki? Ah. Ah. Wah, mosok bakulan kudu good looking sik ben payu. Terus kaya aku ngene iki piye nasibe? Arep operasi plastik wong gawe dhuwit gambar celeng. Ah. Ah. Enak iki kayaknya. Wis mantep. Peh, piye yo? Aku nyawang nggone wong-wong kok kabeh rame. Pas nggonku kok suwepi mampring nyapo. Loh, ngapa cak kuwi? Kondi wele, karo pamu dengep-dengep. Wah, wesel aku bodhe. Cukup nang ngombe, Dang. Oh iya sik, tak jukokne. Loh, lah kok entah? Oh iya. Nyeleng ngombene. Rasanya kok aneh ini tuh, Bode. Alah, gara ngombe rewel. Le, wis sore iki lho. Kok panggah klimbrak kok gombal amo. Aduh. Pah kok wesel aku, Bode. Oh alah, nom-noman tempe. Gagah, kok buka rasa-rasa nau. Oh alah, ya sing sabar to, Le. Rasa kemerungsung. Jenenge bakulan kuwi, kadang ya sepi, kadang ya rame. Lah piye to, Mbode? Bakulan ya sepi ae, dagangan wis tak beber kabeh. Panggah rene sing minggu. Mbode, duwe gak kenalan dukun sing sekti, sing asli, sing gak terkenal gara-gara viral?
Sik, tak eling-elingi. Dukun. Oh iya, enek Bang, tapi nggone adoh kono. Wis gak apa-apa, Bode. Pangga tak parani adoh kaya apa. Pokok asli sektine. Iya mesti sekti. Wong iki lho terkenal ning ndi-ndi. Ya wis, tak paranane saiki, Bode. Sik, kan ana dilut. Nya iki bontetane menawa engko luwe ning dalan. Ya wis tak budal, Bode. Mosok iki omahe. Beyeh mlaku sampe pencor, akhirnya temu omahe. Loh, lah kok tutupan? Enek gak iki wonge? Loh, lah kok buka dhewe? Wah, sakti tenan iki. Mesti prewangan iki. Mbah, Mbah, Lebu le. tutupan. Nggih, Mbah. Loh, kok buka teh? Loh, kok buka nih? Wes ora usah mbok nggih dolanan lawangku, kuwi kok lek malah lugur. Wis ndak rene tak pecok ndasmu kowe kok. Oh alah kere. Tak pikir sekti bakno lawange bosok. Nggih, Mbak. Loh, Mbak, kok malah bakar sate? Gak bakar-bakar menyan kayak dukun liyane ngono kuwi to, Mbak? Walah, iki teh iki turandingi bengi, masih santanget. Wis sore kan kena nggih laun neh.
eman-eman. Walah, Mbah. Lah ngono kuwi lho engko yo satemu mambu menyan kabeh, poyo enak dipangan. Walah lele, ngono kuwi ora usah repot-repot. Gawang-gawane mbae barang. Oh mbae lho cik duwe sate mang lawe dingi lho cik lagi tanget. Kok iso-isone lho. Iki lho bontotanku kok omah. Wong aku mlaku rene iki lho 2 dina 2 wengi, Mbah. Kok nyimut men gawakne sampean. Anu, Mbah. Kula wau mriki. Aku ngerti memang tujuanmu rene nyapo, Le. Wah, sakti tenan dukun iki. Wetonmu apa, Le? Friday kliwon, Mbah. Apa? Lah, Jumat kliwon. Oh, Kok sowi men kita kon perewangane. Mbah. Weh, walah lele wis sepurane mbae. Ndek iki lho ndelok wayang sampe isu. Oh alah, Mbah. Tak kira elak mikir. Mbah no malah turu. Lah terus aku piye to, Mbah? Ya wis kono, ndak mapan. Loh, kok mapan piye to, Mbah? Aku rene mau ki golek penglaris. Ben daganganku rame. Wah lele kowe iki salah wong, kelet-celekno semoco ora kowe. Oh alah, Mbah. Ra gelem ngomong ket mau. Jangan lupa komen, like, and subscribe YouTube @wongdeso24.